Number 1. Termunyuk ketek putih. Apa man gue? Lugo. Jagat gelagraning bumi panuk semaning jajalan iblis sanat urung adoh anggon ulung aku pacak baris pendem rata kepetuk lawan beleket termunyuk ketek putih anggon anggone kaya menungso rapang lingwis kondang Anoman gue dasar keporo nyoto rate dengaling aling Anoman yo senggono yo bajrang bali jeneng bungosik kilo kemalah ono dambiak-dambiak barisaning yang sopiyayaan lagumu ambiak ngawur-awur opo karepmu wanita mengkoh yang sateng yang wono dan dukung ini bagus goroh malah pemburi soko negara mega caroko kesiti junjunganku Prabu Bondan Semirat minongko dadi utusane Pandito Duruna aku mung bakal nggoleti warku doro kawan Gatot Kaca. Gatot Kaca kudu wurung anggone daun kawan Pergiwa welah talah talan lumang lumpuh sian kelakon mengajakmu yen to kowe bisa nyempan nyempal pangkin Anoman yo senggono itian sugih kendel bondoane kowe arep kok jero kaya manuk rancangan kok patet iku yo butuhe noko tapak langi leno mangin ambek utipan tanganku pecah segara merapat nang tadi apa hei Anoman kakek cangkem ayo mobil neh cangkem salah ngantem orang ngomong-ngomong kae. Ya. Aku stop maca biografi Anoman. Sa
arene kowe iki mantan gempung mangdawan dukting dukting wong Solo kiri samane Ramayana maju wae kepara ngasun joget teken nang ngarep model apa. Maju wae kepara ngarsa ae. Wut. Gedhemu cilik durmu tentak mripate menteleng ya cak arep tarung. Mundur. Ora watak ungalmu dadamu. Hot. Tepuk. Ah, hot. Teneng kuanting cekal kurumu oh antem soko muri iya tekel tekut tukel dasmu wih tukal kentungkur wih tuayo pisan para marta loro pangapura telu pengadilan ora ngerti kondange tembung kertok-kertik kertok winangun pancal gondang orang nglumbalah sembah hidir-hidir wes mati kowe tanda teko e a utho dian
Ono Melayu Untuk marang wit ditantangi. Iya. Bo. Tak tanda e a e o a e e orang Melayu. Uut. Aman Gundi Matporene Matporene Waduh mati tenan. Ayo Matporene. Number 2. Kumpul nang jero kotak. Oh iya. Lugu siap. Awas lu. Ala Sunarto aran ku.
kerap purna jiwa. Sikrap purna jiwa. Seksane ya mangadep, ya mangadep, rasa maju ing palagan. Rasa maju ing palagan. Wis nomor jagat manikala sediwaku. Adus saka bumi ngamarta arep ngledhi Pandhawa sing jenengane Punta Dewa Kudura Lukumana jebulane ana munyuk arek ora pangling ora anoman iki. Yo ora didingaling-aling. Iki barisan saka ngendi? Pandhawa. Ora ngantel aku yen to Pandhawa barisane kaya ngono. Taming jojo aku iki balane Punta Dewa Kudura Kresna pamimbuwarna. Are ngopo kelaya panjang garang go menggeng goleti Punta Dewa Kudura kang sejati gejuh-gejuhan ini. Nggo carane kowe mangkene genah kowe legan golek momongan ora gelem ngak potol ndasmu kamane. Kamu wae kowe. Durung ngerti kondang kowe anoman. Tukang dandani wayang ya. Orang ngerti kondangku. Orang gelem ingat pansal kondangku kelakon mati di nindangan. Si awas maju berini men keprok sirahku teman. Hop yes. Rem apa kan suara-suara mundur orang lata. Oh, ngilangi. As. Oh!
Hidjan pono mas. Ayo tangi. Iya. As. Kanek tanganmu. Yo yo yo. Ana ya. Nyamber walang di pandanganku teluh pangap loh moto urung apa iya arep kekecil kaya manuk ranjangan kopat tapi kaya buntut lo tapang langi aku menungso kowe munyep kalah sori bokring aku. Bener orang atak iya damu yo bodo lu nepindi kok tabane nglawan sikot tampuhan Joko indah nih man. Ucul ya man. Iya. Gila nih ya.
Kopi. Wah, bumerang menan nih. Ayo. Nah, singgeru. Ini ngeyai sekuntung sih. Kring. Lo opa nah kayong suwe ora perang aja kin rawet guys goblok ya Ngerek apa?